HP udah nih. Mahal udah mendung ngira. Iya gitu. Mulai. Gambar gue lho. Senang. Senang wis lho dhewe. Ya Pak Beni yo temu kowe. Nah, sapi ini lho bolu. Diponakane apa yo, Ro? Ngerti. Hah? Piro-piro aja. Ya ngerti wong Jakarta. Suket enak wis nek ngene. Piye lho ya? Ora apa-apa ya. Ya. Ngene. Ya curayan to biasa, biasa to curayan. Ini kapan barang wis Maret. Nemu. Yo. Sing marek yo. Sok aku lene neh, ke kafe dipangan. Iya yo. Kamu diuling Pak RT. Ya tutup warung kopi mah. Kayak piye ya? Kita cepet salin enak no. Wes. Golek rame bocah piye ya lah tutup. Lah ngomong bocah-bocah piye sih nah. Masa tak usir ngomong kabeh. Piye ngomong. Piye. Tonggoku kan anu iki. Tas tuku apa? Pedah motor. Sopo kuwi? Mila. Oh. Walah Mila, rambutnya abang lho. Kuwi sing anu lho. Kriting tapi tibang. Jadi pedah lho. Kerasnya raum sakit. Beda apa lho jane? Pedah apa ya? Matic. Ya Matic iki kan nek mereke to. Tapi kebacot lho kuwi. Ya piye lho, slametan lho kuwi. Slametan segone titik. Ya sego karak engko. Duk. Wong iwak pitike udu iwak pitik. Lho opo? Kresek. Bacot. Iya, Pak. Enak Wahyu ya, rame ya. Wahyu! Mas Bani! Sekali kamu bro! Awet dia tradisi. Kok digawe? Ngarit. Sapimu piro saiki? 16. Ya wis diang. Nang kuwi teletong piye? Kowe. Wis suwe, Mas. Ya lumayan. Sampe ngedo. Anu. Ponak kamu. Kok Jakarta. Ono arek, Cok. Ngono ning kok. Kamu itu lurus. Di bondeng kok Gua tak bokong. Kayak main Jakarta lho. Kowe iki? Awangnya ngomong ngono. Piye? Rumah saya Jakarta. Ndak kawari kenoren apa? Iya. Aman. Diwarai miso karo kuwi. Yo Ya cuma melu-melu aku. Iya kan Iya, Nek. takok. Heh? Takok kok. Dan Cuk, itu apa ngono? Lah yo kowe sing marai. Ya saya kira. Ora enak ditane ning Jakarta enak gancuk kuwi rame. Karena apa nek kono? Asu. Asu ya apa? Kire. Terus gimana dari kamu ini ora jadi? Pak lebih setak. Tak. Wah, Cuk, selera kau. Terus iki menganu dah. Piye? Aku bingung. Nyambul kuwi. Pas ngarit mah lho. Karo PT ora oleh ngarit aku. Mau medeni. Enak anu lho. Buh,
Covid anu tuh 19 toh. Lah ora Covid-19 mun. Iya. Corona. Corona rong kuwi. Corona ndak sing Naruto ya lho. Kalau Obito. Ono Corona ya. Tak BHP kan dan ke YouTube. Jangan dipaketan. Bah, ya iki ning kene wifi, jadi bukan wifi kan kene. Duluan corona. Paham. Apa? Iki penyakit sing flu, kayak flu burung kuwi kelasnya. Saiki iki lho corona. Komunitas rondo mempesona. Wah, aku ya bahaya. Bahaya piye? Lihat. Blokong sasaran. Bah, sik gembras. Tinggal RT. Piye iki? Golek Dimas ora cetok gacekane sedina blek kok min. Ora nek plus e. Pesenane gagak. Piye iki ning endi bocah iki? Ya wis Kang, aku tak mulai hae iki kan ra oleh kelompok-kelompok. Ya wis ana. Dinali senani Black Magic. Black Magic. Ya wis. Hati-hati lah mulai. Tapi kalau dibayar piye? Untuk hari ini kopi gratis. Mantap. Oh. Ora kelumpuhan apa ya, Bang? Bahasa apa nih biasa nih? Sama nih rondo-rondo biasa nih kan? Ya. Siap. Hati-hati lo ya. Woi. Tenang. Nah, pilih lho, saya balik bocor sama sarung. Surang kok. Jom. Wih, kayak Dimas. Pak kowe iki golek mak. Nyanti baramu kidul kono timba Pak RT amang. Tenang melu. Oh, aja wong kerja bodohan. Aku iki ngomong ra kenal. Kowe aja aku. Kowe ngono kowe. Wah, saiki digoleki Pak RT ning ndi wong Pak RT? Senen ya lho. Kerja ra dadi kok. Yo wis piye iki? Ben kok kadu bocor ngene iki an goleki. Surung anu ra kae. Surung, Dik.